Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal mboyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir nang Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning nang dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi pepalange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki, satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Walah. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Modar kowe. Petruk ngopo, Petruk? Petruk ngopo? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar riyin. Mengko nek sampeyan ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggora. Ngarani anggora kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa, Gong? Mbuh. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Panah selang. Ha iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilon ora lho? Nggawa. Pengilon nongotan bunder kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak taleni ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngekek ngisore ngono. Nggo ngincen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi ento. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho, lho iki waduh mati aku. Rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana Nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Jurudyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, dalah. Wah, tobat, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kanthi kebrebeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, laming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wismaning kawula cilik. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku, aku ki Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Batasari Mbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalendra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Batasari Mbak, dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalendra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian, edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong ngelok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalendra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa lho? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur jemati kowe. Niki ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter, tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena, nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena, saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku, aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati mbau denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudara. Iki iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal, Pak. Gusti. Turu apa reng? Heeh. Ayo mau ngelekke aku saiki genti kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar, wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalendra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku taman pegebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan wekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Mbata Sarimbak ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukon apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae, kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing prada mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumama, panu kadas kurap ilang kabeh. Ketoke iki ratu bekas bakul obat ketoke. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa kelawan kowe. Aku ngluda paripeksa kelawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sopo iki? Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungsa matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lekno mripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene kok cuweke cengele. Nyilih sedhela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Heeh. Wah, iki akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggep bergurau. Ata aja anggep sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet ngapa. Mbok nek ora iso crita iki rasah crita, Gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet trek? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiranku kowe, Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir nang Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel, sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh nalendra. Ning kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki, satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Walah. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lah iki Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bangunan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Modar kowe. centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget, aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten dawuh, kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to. Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kan men padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Ha nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakapenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, ler-leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ha kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi, tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono to karepe. Mengarlungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire piye. Dianggep aku wong wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ratu tuti. Gong, gong ora saidan, ora sah, ora sah. Gong, ora sah. Ora sah di merasa di ngono ora sah to. Sabar, sabar. Karo Bendara kok semen ngono. Aman ta, Tru? Ora sah. Mangkel aku. Guguh karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku ya, Tru. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono, ora wani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya, iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, Ponokawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya, ya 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 karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bale Wisma. Dipunicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngestoke dawuh sakwontenipun lho, Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipi entek, Pak. Ha iki nggo aku. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggiya yuwana. Wonten dawuh sinuwun. Ngawi sangganing para wadyabala. Kepareng ingkang ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh Dewaji. Nggih. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak. Dina samangka jendhok kendhani ngono dandanang malah kepara kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang wantun Mepalangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap bodho sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Lurah Semar diri wantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kowe aja mbok kendhane ngomong dandan. Kepara kencengana dina samengko ketapno para wadyabala. Gawinan bumi angus Karang Kadempel. Lho iki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa? Ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Nuwun ngestakaken dawuh. Nututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya prawira digdaya omong ora nggono magawe gelari rawang oh sapa ana satria kantet ngeyayet bringo sing ular geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa arang iki wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndorowati Raden Haryo Setyaki Raden Haryo Setyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning praja ing Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babo babo babarawa wani ora sing tawedeni apamu lena mangan tebak dadamu kene marganing patimu singa lena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. Cocok tumbak jebol dadamu. Mati. Out. Hat. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Wah. Hai. Wah. Oi. Woi lah dah. Panus maning jajalanet sukertaning bawana iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawula alit. Ning pancen diwangi karo satriya-satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggep aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju mbok siji maju bareng mara legane atiku. Raden Setyaki, Raden Setyaki dasar Paranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo endi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning praja ing Batasari Mbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen mruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjangkamu. Ora usah kokean pepangkal. Kene margani pati walat. Sambat ora bakal iso nglawat. Cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggep wong loro saudon telu surwan. Ayo, iki Prabu Panggulan Jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwadasina niku nek cara kula isin. Wungu, Den. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira. Om Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati nduga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Jodipati. Pun monggo mawon watone Karang Kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek, Tru. Yo, Tru. Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar para nyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone iso mboyong karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka. Wah, wah, wah. Gong, tak mut ndase. Ratu kok ngragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu, ora ya wis. Emut, Den. Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya pengpengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglithakne cara kula isin. Eling, Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing ning ngarepe kowe-kowe terus prek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku ning pedukan Karang Kadempel mau? Heeh. Sarep tak upama padha ngono dedeg piadege padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Nenan asli wong padha ngono rak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Hehe. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene wis krungu kabeh. Wah. Ha? Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun Bejo cilaka bunga tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sesuk niku ora sok ndas-des-das-des. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok das-des-das-des. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Ya wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora ora mempan lehku. Anu kono kok makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkeping aja tahan bau. Ora tatanan. Kekuatane ngedap-edap piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumama ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe nggletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit, bondo tangane krincung sikile leboke pakunjaran si Werkudara. Iya, saka kadohan nadyan aku durung tau tepung. Nanging kae ujare akeh padha nyebutake yen kae Raden Janaka satyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Wara. ketiban pusakaku. Ora eling Purwoduksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dadi lelanging jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadange tuwa. Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tandhing kaliyan jengandika Gusti kula Sang Nata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula kula mboten nadit nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih. Sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakwurun Werkudara putri Janaka ingkang wis tak rangket. Ing wis padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen tanpa rowak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit! Bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wis yo. Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, eneng ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel? Werkudara ingkang nalika semono sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kaliyan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendaramu Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik ta? Panah. Hah? Panah. Panah. Heeh. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. 3 telas. 3 entek piye? 3 piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus wingkir ratune tak golekane tak ajare legane ati. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelen kowe kok nek ngepaske moto ki. Men sak kalu. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep nggilani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lampahing jemaring Kyai Candra Wirayang. Nalika semanten nata Mandura datan ngraita kenging dadane panandhening mangke mboten sirna marga layu. Nang keparing Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene. Kaget kandra kasasangya para panakawan wau. Maning jajalarat sukertaning bawana. Wah, menungsa licik kowe panggolan jagat. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya. Mrene ya, yen ora juweng-juweng kuwandamu, Den. Ndara, ken riyen, Den. Petruk ngopo, Petruk? Petruk ngopo? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar riyin. Mengko nek sampeyan ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggora. Ngarani anggora kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Ora sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbuh. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Panah selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa kuwi iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilon ora lho? Nggawa. Pengilon nongotan bunder kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak taleni ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngekeki sorene. Nggo nginjen. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho, lho iki waduh mati aku kowe. Aduh, Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wau terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lha iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye, Gong? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Eh tenan to lho. Macan bisa bicara. Bagong tak klethak ndasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Rasa dijelaske ndak malah butuh wektu. Ngeten mawon, piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mrenake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mrenake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan uran wujud dadi sardula kaya ngeten iki. Blegegekugek sadulita mel-mel. Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono. Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono supaya iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan Kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara karo panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka? Kula kinten? Sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, ah lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun, sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani, goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong ndaramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Heeh. Maune ngetutke satriya saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikretak. Bagong aku ora doyan daging. Macano kae aku pangananku kaya menungsa. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean laper terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ya cilaka ta meneh, Truk. Ha iya. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku tutno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen, aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradisan. Penggaring Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping lombok abang binanting wonten ing Bantawa. Ical wujuding sumping lombok abang wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe, kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae, lah kok dadi kaya ngene pacobane ingkang kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas, nanging yen iki pancen niate para menungsa-menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku, aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka, ladenono aja nganti gewuk gelo atine ratu kae mau. dipageri karo menungsa-menungsa sing padha tresna karo kowe nanging nyatane kabeh ora ana ingkang mangga pilih mungsuh aku. Semar. Dina iki kelakon penjangkang ngono bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk, lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumal-gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe, ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki. Wah, aduh Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Nggih. Anggen kula anggem budidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Lho, iki Yai Kresna. Iya, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Weh, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Ah, nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Ah, kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmakusuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul utawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang ngendi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula kaliyan Kakang Semar badhe ngupaya Nalindra ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Yai Prabu, wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene Koko Prabu. Weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelakon penjangku ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, edan. Panusmaning jajaranat. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gawean. Amuk legane atiku. Ya. Wong ireng takon karo aku Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggulan Jagat ya. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati Karang Kadempel. Sing isih ming nata Ndorowati jajamu paran kowe. Manungsa ora tatanan nggugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang. Wah mbuh sakenane sapa iki? Wah. Ana panah kok iso obah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ngono. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok dadi panahku dicatet. Waduh. Wah, edan. Pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to? Ya. Candra Wirayang nyo tak balekke, balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Yana Ayu Baskara titi mangsa sirna marga layu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Wah! Atobat. Wah! Ah. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Tobat, tobat. Kakang Semar, Biyung piye iki lha kok dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala supados kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Ah, lah terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten supados kula gambilangipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kosek kok kala kowe arep mangan aku, mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lah aku terus piye? Bethahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampyak-ampyak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedhene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke atau panas digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Adya balamu ganggu gawe dulur-dulurku Kalinangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Satrio gagah Werkudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani aku. Madange jagat mungu-mungu sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Sedaya pun ketingal padhang. Godha rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir. Awi tetunggalan manunggal naya nara praja nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon. Tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Hyang Maha Nasa. Ya Semar, purnaning gati sura sudra janing kang retsa brasta kaping olah dharmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.